Assalamualaikum guys, mau liburan guys, mau naik kereta api guys, Ya, guys. mau naik kereta api. Ya. Kita menunggu dulu jam Ya. kita berangkatnya jam berapa? Jam 9. 9. Coba bias ya. Gue lupa gue Gi. Nah, kok numpak ngendi? Aki pisanan numpak kereta yo ora mudeng. Nah, dek men stasiunnya nang ngene iki lho Mas aku. Yo. Ngadeg yo, wis ya penting anak-anak kok lungguh. Mau senang nggak naik kereta? Kereta ya? Nggak boleh no. Kita tunggu dulu keretanya. Oke. Keretanya nek sing wis mlaku kae. Awake dhewe kan numpak sing ndi to jane iki? Tanggal 25 Desember, guys. Yo cek setengah, ijek sak jam meneh iki. Awake dhewe mangkate jam 09.02 ya. Oh, keretane sing rono. Kok nek wis arep numpak awake dhewe engko goleki anu rono. Endi ta lewate iki nggih? Iki lho nggih, pintune iki lho. Mau jangan kemana-mana, sini aja. Dalam. Oh iya, sama. Itu kargo. Ya dek ya. Sudah sampai belum? Gimana? Naik kereta api. Kosong wis padha mudhun ning Medion mau. Dadi iki sing arah Caruban garek iki garek awake dhewe. Yo Caruban Enak, Pak. wis teko Caruban kan di motornya.